gak nyapo-nyapo meneng ya moro-moro langsung duwe anak. Ambek laren polah peten tengan dhisik lagi duwe anak. Seneng di seneng meneng ya gak nyapo-nyapo langsung duwe anak. Gusti Allah ya iso buktine wis ana Dewi Maryam orang garwa orang nikah yang gadah putra rupane Nabi Isa. Isa tapi kanggo sampean yo ora enak, yo enak petentengan sik. Enak yo petentengane kowe kok yo lagek duwe anak. Ngono lho. Nek Gusti Allah nggih saged mawon to maringi kula duit tanpa kula usaha. Tapi ora enak, yo enak nek ceramah sik. Iki sing diguyu sing ndi to? Biyen rungokno ya. Biyen wonten kiai, sakniki ya wonten kiai. Nah, mumpung urung dibantah karo coro-coro iki. Wong karepe arep bantah. Biyen ana kiai. Saiki ya ana kiai. Kiai niki pengen mbuktekke. Piye to Gusti Allah leh maringi rezeki nang menungso tanpa usaha. Kiai niki pengen buktekke. Tujuane nopo? Apa gak percaya? Mboten, mboten kok gak percaya ngono. Kersane leh nopo-nopo niku lho, mboten eman. Arep ngecelke duit, arep sedekah, kersane mboten eman. Wong arep sedekah kok eman niku mergo kan ora nyadari nek bondo donya iki peparinge Allah. Dekne rumangsa nek kuwi hasil usahane piyambak. Mula arep diculke abot. Lah oleh ku nyambut gawe petentengan polahe ra karuan kok saiki diwehke wong ngemis, kok saiki diwehke fakir miskin, kok saiki didelek nyang masjid. Ya aja. Mergo kan rumangsa kuwi hasile dhewe. Ora rumangsa lek kuwi peparinge Gusti. Nggih napa mboten? Lho, lah niki kiai pengen buktekke. Tujuane ya ben ora gampang ngundhat-undhat. Wong kok sampai undat-undat niku nggih rumangsa usahane piyambake, mula kadang wong tua undat-undat nyang anak. Lele, kowe iki ora tak bandani ora dadi wong. Sing nyekolahke yo aku, sing bandani yo aku, entek dhuwit akeh le. Dipikir dhuwit iki hasil usahane wong tua. Pret. Kuwi peparinge Allah, mula wong kok sampai undat-undat iki mergo yo ora rumangsa nek kuwi peparinge Gusti Allah. Mula kiai niki pengen buktekke. Piye Gusti Allah leh maringi rezeki tanpa aku usaha. Akhirnya kiai ini mencari gua yang terpencil dan tersembunyi jauh dari perkampungan dan gua ini tidak pernah disaba manusia. Ora tahu disoba kuwi lho. Terserah aku sing ceramah aku ora kowe. Nyapa protes? Kari ngrungokke rewel. Pados gua sing ora tahu disoba wong. Ini akhirnya kiai ini mencari gua yang betul-betul jauh dari perkampungan, brusuk-brusuk ngoten, didapatlah gua itu, gua yang sangat rumbuk. Lha apa bahasa Indonesiane ora ngerti aku kok. Ya sangat rumbuk ngono. Ya jauh dari perkampungan, hanya jalan setapak. Alhamdulillah nemu gua ini. Akhirnya langsung kiai ini masuk ke dalam gua, kemudian duduk di atas batu sambil bersandar. Wis meneng eh. Aku meneng. Ora polah, ora ubah. Piye ye? Ya Gusti Allah leh maringi rezeki nyang aku tanpa aku usaha. Aku ora polah, aku ora ubah. Jajal aku tak meneng wae nyang kene. Piye Gusti Allah leh maringi ngombe aku? Piye Gusti Allah leh maringi mangan aku? Aku tak meneng, ora usaha, ora polah, ora ubah. Subhanallah. Mboten dangu. Lah kok wonten rombongan dagang kesasar. Kinten-kinten tiyang sedosoan. Kesasar. Kesasar jalan. Lah kok mak kesasar jalan ini parek ten gene gua sing didamel singidan kalih apa kiai wau dia lewat
jalan setapak tersesat. Yo cedak. Iki aku basa Jawa paham yo jenengan yo. Ya, dekat dengan goa terpencil yang dipakai mendelik oleh kiai tadi. Bareng wis parek nyang goa niku, lah kok udan kaya iki mau udane. Lah akhire rombongan dagang niki kan nggih padus iup-iupan. Cari tempat berteduh biar tidak godanan. Wis tak karepku. Nah, cari tempat iup-iupan. Mboten panggih. Lah satu-satunya yang ada ya gua yang rumbuk tadi. Akhirnya rombongan iki mlebu. Lho iki ana gua, blusuk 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 mlebu ten gua niku. Lah kranten guane rumbuk. Peteng akhirnya bikin bikin apa? Menyumet geni. Bikin apa? Ayo koyok lambemu kuwi. Bikin perapian, bikin api unggun biar agak padam gitu. Nah, setelah geninya murup, akhirnya gua yang rumbuk tadi dibersihkan, diruwesi. Nah, terus padang, bareng padang ketinggal lek ten jerone gua niku wonten kiai wau. Kaget rombongan dagang. Lih, ana wong. Iki wong tenan apa ora? Terus diuluki salam. Assalamualaikum. Iki cerita yu. Bareng diuluki salam iki, kiyaine mikir. Jawab salam ki mestine wajib. Tapi engko nek aku jawab salam, berarti padha karo aku usaha kenalan. Eh, seorang jawab aku tak jawab nang jero ati wae. Engko soalé nek aku jawab padha karo usaha kenalan. Wong terus kenal karo aku kok aku rak dikeki apa-apa ngono. Gagal rencanaku. Wong aku pengin entuk rejeki sing aku tanpa usaha. Wis ora tak jawab, aku tak jawab nyang ati wae. Nah, rumangsa salame gak dijawab, dibaleni meleh oleh rombongan dagang niku. Assalamualaikum. Kiai iki ya panggah orang jawab, dijawab tenati. Ngantos ping 3 diuluki salam. Assalamualaikum. Mboten enten jawaban. Ki rombongan dagang mikir, mesake iki saking luwene. Saking lemese, saking payahe jawab salam wae wis ora kuat. Mesake iki, mesake jajal gaweke wedang. Iki jelas luwe iki, wis suwe ngelih iki gaweke wedang. Akhire digodhokne toya, damelke wedang. Bareng wis dados diwadahi gelas, diaturke, "Monggo Pak, dipun unjuk." Kiyaine mikir, "Aku lek ngobahke tangan nampani gelas, berarti aku usaha. Gagal rencanaku. Aku pengen oleh rezeki sing aku tanpa usaha. Dadi yo moh ngobahke tangan, meneng." Ya rombongan dagang mikir, "Ya Allah, ngobahke tangan wae wis ora kuat. Iki luwene jelas wis parah iki, parah. Payah wis nemen luwene. Wis gelase nang dituke lambene. Dipetke lambene. Dituke lambene, plek. Monggo Pak dipun unjuk," jare kiai. "Aku nek mangap berarti aku usaha. Moh aku malah geget tok untune." Lho bareng dituke lambene sik panggah ora gelem ngombe, rombongan dagang tambah bingung. Wah, iki dilungkas mati wong iki. Nah, awak dhewe iki kita iki nek ngerti ana wong terancam nyawane arep mati wajib nyelametke. Iki yen panggah ora ngombe, ora klebon panganan, ora klebon ngombe iso mati tenan. Lha iki piye iki? Goleke kayu dicukit cangkeme.
Akhirnya rombongan ini padus kayu, arepe dicukit lambene. Bareng kayu ditok ke lambene. Pak Yai ini guyu. Rombongan dagangnya langsung nesu. Wong edan tiba iki. Terus Pak Yai ini njaluk sepura. Sepurane ya bro. Kiai ini kiai gaul lho. Sepurane bro. Aku rene iku jane ya lagi wae. Kira-kira 10 menit aku lungguh nyang kene. Aku iki kepengin mbuktekke. Piye Gusti Allah le maringi rezeki nang aku tanpa aku usaha, tanpa aku ikhtiar. Mula aku sing ngidan mlebu gua iki. Meneng lungguh nyang kene aku gak obah, gak polah. Kepengin ngerti Gusti Allah leh maringi rezeki nyang aku tanpa aku usaha. Lah aku lagi sedelok wae lungguh nyang kene. Lah kok sampean do gemberutuk mrene iku nyapa? Aku lho cangkemku wis tak gegetke untune iki lho kok sek arep mbok cuket. Masya Allah, Gusti Allah leh ngirimi rezeki kok ya pas. Biasane yah mene iki ya wayahe aku mombe wedang. Wong cangkemku wis tak tutup rapet untuku tak geget lah kok mbok cuket sian. Ki Gusti Allah leh maringi rezeki wong. Akhirnya Pak Yai iki tambah mantep, tambah yakin bahwa rezeki niku sedaya wis diatur dening Gusti Allah. Mula nek kula jenengan wis mantep akhirnya ora eman. Nyapa to wong arep nyaur utang kok ditunda-tunda. Ini mergo ragu-ragu masalah rezeki teko Gusti Allah. Aku yang ndek duit, tapi lek duitku tak ge nyaur utang. Engko terus sak duitku rak yo entek. Sesuk piye? Lho. Dene ku ragu nyang Gusti Allah. Kuatir nek duite digawe nyaur utang terus ora diparingi melih karo Gusti Allah. Eh mbok paham mbok ora? Paham nggih? Lho ngoten. Ana wong arep sedekah kok abot, arep sedekah kok eman. Kuwi mergo ragu-ragu masalah rezeki teko Gusti Allah. Duitku lek tak gawe sedekah kok ora kalong. Lah anakku sekolah tuh wayahe mbayar. Aku ya butuh tuku klambi. Lak ra iso tuku klambi nek duitku tak gawe sedekah. Lho, dheweke ragu. Rumangsane lek duwite digawe sedekah terus ora diparingi rezeki melih karo Gusti Allah. Wong kok sampai nyolong bareng menuku ragu-ragu. Rumangsane nek ora nyolong terus ora entuk rezeki. Padahal nyolong ora nyolong jatahe rezeki ya semono kuwi. Justru mergo dheweke nyolong entuk rezeki sing haram. Kok umpama ora nyolong ya entuk rezeki semono kuwi malah rezekine halal. Mbok paham mbok ora ta omongi ngene iki? Paham nggih? Ya wong kok sampai nyolong ini mergo kan ragu-ragu karo Gusti Allah. Rumangsane nek ora nyolong ra entuk rezeki. Padahal tak baleni nyolong gak nyolong rezekine ya semono kuwi. Lah nek masalah sugih melarat kuwi ndum-nduman teko Gusti Allah. Sugih melarat ku pawaan. Ngono nek pawaan ya angel dirubah kok, Bro. Mula ana wong pawaan sugih, ana wong pawaan melarat. Pawaan sugih ya nyambut gawe ora pati ngoyo ya sugih ya nyentel wae. Pawaan melarat ya mbok polahe nyungsang jempalek nibo tangi ya pancet gere. Ya sugih melarat ya padha karo awake lho. Wonge ana sing awak pawaan gedhe ana pawaan cilik. Ngono. Nek pawaan gedhe ngono ku anggitmu neng kakean mangan. Ya ora. Kadang-kadang mangane ya sithik, tapi pancen pawaane pawaan gedhe, balungan gedhe, mangane sithik. Lah wong sing awake cilik ngono anggitmu neng kurang mangan. Ya ora. Kadang ya entek-enteki panganan. Cuma ora iso gedhe, ya mau atos tok ngono kuwi. Lah nyapa Gusti Allah gawe wong kok gak padha? Ana sing sugih ana sing fakir. Iku keindahan donya iki indah mergo ora padha. Drijine sampean limo disawang ketok sedep ya mergo ora padha. Mosok sampean pengin tebu drijimu tangan limo jentik kabeh. Ya gak sedep.
Mulane wong ya ana sing dadi ustaz, ana sing dadi guru, ana sing dadi murid, ana sing dadi petani, ana sing dadi pedagang, ana sing dadi polisi. Niku keindahan. Wong kon dadi polisi kabeh, malinge sapa? Mangkane enenge maling iki polisi kudu syukur. Alhamdulillah ana maling. Lah nek ora ana maling ya tugase polisi terus nyapo? Lah ya ora entuk ganjaran, nampa bayaran teko pemerintah ora nyambut gawe. Padha karo makan gaji buta. Mulane terus Gusti Allah gawe maling, disyukuri ya. Ya ngono. Hidup maling. Iki sing keplok-keplok tau nyolong ya kuwi. Kok ya ana bocah nakal kuwi ya penting kiai ben iso nuturi. Lah nek bocah wis apik kabeh nyapa gawe pengajian. Lah mulo fungsine dhewe-dhewe jihate sesuai dengan fungsinya. Yang bernilai pahala tinggi nek pedagang jihate dagang sing jujur, dodolan sing jujur. Jihate ngono, nek guru jihate mulang murid-murite. Tukang syuting wi jihate nginceng. Nginceng, nginceng ngaji, nginceng sholawat. Ning yo sing rata le nginceng. Sing adil, sing tepak. Kadang ngono tukang syuting wi orang gendah. Nyuting wong wedok ayu disuwek-suweke. Gawedheke sak obahe lambe ketok, andeng-andeng yo ketok. Bareng sing disuting wong tua dilewati sret. Wale modelmu ngono tak dongake mripatmu timbilen ngisor dhuwur kiwa tengen. Jihate dhewe-dhewe. Nenek mburiku iki jihate yo ana sing ngeplaki rebana, ana sing nitili pentil iki. Wan jihate ngono kuwi. Polisi jihate Kamtibmas menjaga keamanan ketertiban masyarakat dan meminimalisir tindak pidana dan tindak kriminal. Itu yang bernilai pahala. Bagaimana supaya wilayah ini aman, jalan raya lancar, polisi orang nyegati. Jadi wis yang tepuk-tepuk jelas tahu dicegat ya. Yo, jihate yo kuwi ambek nggo sempritan. Prit. Nah, 50.000. Lho nyapa kowe kok ditilang? Lho kowe melanggar kok. Coba kowe ora melanggar, ora ono tilang-tilangan, Bro. Kowe melanggar kowe. Orang duwe SIM, lho kuwi pelanggaran, urung layak mengemudi-mengemudi, engko lek ora ditilang kuwi ndadekke kecelakaan. Lho, sepedamu ora ana STNK-ne. Pelanggaran kuwi resmi apa ora sepedae kuwi? Ngrugekke negara. Lho, utawa kowe nganggo helm tapi ora standar, balatum mbok sigar mbok taleni rafia. Engko yo bahaya, kowe nek dibodhek terbentur ndasmu remuk. Tapi nek helm standar yo insyaallah aman. Karepe apik. Lho iki kan gambaran to. Nang donyae kowe melanggar wis ditilang. Lah perjalanan menuju akhirat juga begitu. Kowe kok sampe melanggar, nang alam kubur ditilang mungkar nakir wisan. Dan perlu diingat, malaikat mungkar nakir ora kenek disuap. Yo ora gelem ora kenek dijak damai. Lho, sing iso dijak damai kuwi kudu malaikat. Ngono. Ana malaikat mungkar nakir gak iso mbojak damai. Sing iso mbojak damai kuwi dudu mungkar nakir kuwi. Ora sang guyu ndang rokokan ngono ae lho. TNI jihate menjaga keutuhan NKRI dari rongrongan musuh dan pengkhianat-pengkhianat negara. Wih jihate dewe-dewe. Nek kiai jihate
wiridan. Kowe kok ora trima to model. Ujiate dhewe-dhewe. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim. Ora amil gak usah langsung Qadim. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim. Menang kok ora milih Mary. Ora disebut kuwi ora masuk Asmaul Husna kok. Langsung Qadim. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim jihati kiai ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah ngono ya Sami'u ya Basir ya Sami'u ya Basir ya Sami'u ya Basir engko suwe-suwe ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana dana bangun masjid kentekan semen ngan yo butuh ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana. Yo, enggak remu rak ngajak terus lah. Aku ngerti. Ngajak terus yo terus. Cuma syaratnya situ. Sing rumangsa ora urun ora usah cerewet, ya. Meneng pangkatmu apa? Meneng ora di pangkat apa-apa cerewet. Wong sing dadi polisi meneng kok. Soale yo ora urun, dadi dhek nyadari. No, saya muni betul-betul konon dan nur aku dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes. 15 menit waktune kari 5 menit. Bisa ngarepku to. Kok yo. Wes, dadi uang kok arep sedekah heman, niku ragu-ragu. Kuatir nek ora diparingi jatah rezeki karo Gusti Allah. Padahal Allah wis janji, "Anfik ya bna Adam, unfik." Niku hadis qudsi. "Anfik ya bna Adam, unfik." Infaqo he anak Adam menungso, engko tak paringi job anyar sing luwe apik. Halo. Nah, aku ngajak terus ra digatekke. Terus mboten. Diperintah Allah ngoten. Infaqo, sedako jariyo, engko tak paringi ganti sing luwe akeh, sing luwe apik. Lah wong kok gak gelem berarti rak mboten percaya karo Gusti Allah to. Padha karo ngeten gambaran, ibu bapak jenengan gadah putra kalih, adik kakak. Kakake gedhe, adike cilik. Sapa ngomong wis suwe? Wong kadang-kadang yo gedhe adike mbek kakake kok. Terus kakake sing luwih gedhe, adike luwih cilik. Adike nangis, njaluk nukokke permen. Lah sampean ora nggo dhuwit, Bu. Kakake duwe dhuwit, terus sampean ngomong ngene. Nak, adik tukokke permen nak nganggo dhuwitmu sik engko dijoti karo ibu tekan omah ditempui karo ibu ning anake sampean sing gedhe ngomong mah kok enakan adik wong dhuwitku gawe tumbas permen adik ya mah sampean duwe anak ngono seneng napa mboten iya mboten yo gak seneng blas berarti anak sampean iki gak percaya karo sampean kuwatir nek dhuwite digenukokke permen adine gak sampean ijoli. Taman agak seneng. Cece karo anak zaman sing gede mau zaman ngendikani ngene. Nak, adik lu nak tukokke permen dhisik nganggo duitmu ya. Engko tekan omah dijoli karo ibu. Nggih, Bu. Ono sampean nek suwen nang duwe anak ngono. Akhire sampean urus. Entek pira nak lek nukokke permen adik 20.000, Bu. Masyaallah, anak ibu pinter. Nyoh tak ijoli 20.000. Ora ming 2000 lan ijoli wong saking bungahe sampeyan kok nyoh 20.000 cuma ya diwet-wet ya nak ya pinter anak ibu diwet-wet sok-sok lek adik njaluk meneh diparingi ngono sampean sing gedhe kok Gusti Allah iki gayane yo ngono kuwi wis tak titeni gedhe biyen engko iki dikandani wong ora ngandel tak wis pisan engko Gusti Allah dawuh, "Weh, iki le panitia iki bangun masjid.
butuh semen, tukokke semen nganggo duitmu sik, engko tak ijoli. Butuh besi, tukokke lagi nganggo duitmu sik, engko tak ijoli. Kaya butuh kayu, tukokke nganggo duitmu sik, engko tak ijoli. Lah sampean kok nggih Gusti diurus, entek pira le mu nyumbang kanggo masjid? 5 juta Gusti. Nyoh tak ijoli 200 juta. Sampeyan lek percaya iki alamat sampeyan arep dadi wong sugih. Ono harapan dadi wong sugih. Sampeyan yen mboten percaya, siap-siap menikmati hidup kere sak lawase. Anak sampeyan sing gedhe ndek dhuwit ngadike nangis, njaluk permen terus sampeyan omongi ngene, "Nak, adik tukoke permen nak nganggo dhuwitmu mesake lho adik nangis, engko dijoli karo ibu, emah. Tukoke gak mesake adik, emah." Dikongkon nukoke kok emah. Sampeyan seneng napa mboten di anak ngoten? Iya nesu sampeyane dikongkon ngono wae kok gak gelem gak percaya nek arep tak ijoli. Titenono. Kapan-kapan njaluk duit le ora ngira tak. Gusti Allah yang ngono. Kalau ana bangun pesantren, ana bangun masjid, butuh keramik tukoke nganggo duit musik ya emah. Ayo butuh kayu gawe cendela tukoke nganggo duitmu sik emah. Jere Gusti Allah dikongkon meneh kok gak gelem kuatir gak takei titenono. Kapan-kapan butuh rezeki rangi rota. Bondo donya kekayaan duit itu ibarat air. Air itu harus selalu diilekkan, dimilikan. Air kalau dia milih, maka dia akan tetap jernih, bersih, seger, sehat. Soalnya milih. Tapi banyu kok ora milih, mesti terus mambek. Lek wis mambek, lebutek, the litek-litek and the badek. Loh, suwe-suwe rak dadi peceren to. Nyapo kok dadi peceren? Ora milih. Nek wis peceren iki kathah kumane, kathah viruse, sumber penyakit. Duitmu yo ngono. Duitmu alirkan ke masjid, alirkan ke madrasah, alirkan ke pesantren, alirkan ke fakir miskin, alirkan ke yatim piatu, alirkan ke kegiatan agama. Maka duitmu yang mengalir itu akan tetap bersih, jernih, bening, seger, sehat. Tapi duit kalau gak dialirkan, duitmu rambu ileke. Ono masjid ning kampungmu dibangun, padahal duitmu akeh. Lah ditarik sumbangan kok mbidek ta. Gaget yo ben. Ono bocah yatim itu ora duwe biaya kanggo sekolah, ora duwe biaya kanggo ngaji, duitmu akeh ning sampean ora gaduh. Sik kaget meneh. Duitmu mambek kuwi. Duitmu ora mili kuwi. Duitmu bakal dadi peceren, sumber penyakit. Mula aja kaget. Nyapa to? Karo bojo ora ana masalah, ora ana perkara, kadang kok kudu gegeran wae. Mungkin dalam rumahmu ana peceren sing ora mili mau. Diangen-angen kok ora iya. Nyapa to? Anak ya wis dingajekke, wis disekolahke, ning dituturi kok ora manut, malah bantah. Lele, mbok sing manut karo ibu, ibu ngeramut kowe ngono ora enteng le abot. Lagi meteng lho le meteng, ora cukup sedina rong minggu, sangang wulan luweh lho le, nggitmu seminggu rong minggu. Sangang wulan luweh mendeh-mendeh ora kena diselehke. Anggitmu ibu nek meteng ngono ku nang sehat, ya lara, ya muntah-muntah. Apa mana pas ngelahirke kuwe lele ibuku totoane nyowo kaya-kaya urip kaya-kaya mati jarane anak sing ngongkon sapa? Salahmu dhewe to, Bu. Mu sampean sing nyesek. Mun bapak enak-enak turu ya mbok gugah.
wis ngerti nek bapak watake ngono ya digugah. Ya sampeyan diager-ager. Lho nyapa anak wis diajekke wis disekolahke kok ngono modele. Mungkin ning jero omahmu kuwi ana peceren sing ora mili mau. Ning dilekke pecerene. Nesu tak lokke, minggato. Kekayaanmu, duitmu itu ibarat benih padi yang namanya gabah. Gabah kuwi yen disebarke nyang sawah, telas napa tambah kathah. Yo tambah kathah wong panene melimpah. Ning gabah kok ora disebarke, disimpen wae, mesti kok ora bosok. Duitmu nek pengen melimpah panenane, sebarke, sebar ke masjid, sebar ke madrasah, sebar ke pesantren, sebar ke musola, sebar ke TPQ, sebar lagi ke fakir miskin, sebar lagi ke yatim piatu, sebar lagi ke janda-janda tua. Ono tuane pak, sing nom urusanku, ra urusanmu we. Mulane sing tua, sing nom urusanku. Nyapa kowe protes? Nek butuh yo hubungi aku. Duitmu ora kirontek, malah dadi okeh, melimpah ruah. Ning duit mbok simpen, tumpuk no bank, tumpuk ning bank. Mbok ana bangun TPQ kekurangan dana ya ora ngurusi. Mbok ana kegiatan sosial yang butuh bantuan, duitmu ya ora ngurusi. Duit disimpen, disimpen, ditumpuk, ditumpuk ning bank. Bosok duitmu. Allah mbosoke duitmu gampang. Duitmu sampai 1 miliar nggone bank. Bosok sak wulan lontek. Kok cepet-cepet sama nembe digawe usus buntu. Sak wulan tek 1 miliar. Lho kok iso? Lah usus buntu operasi ping 7 ora tau ketepaan. Mau saben operasi guntinge dokter kerino wetengmu terus. Lah ping 7 gak yo entek 1 miliar. Malah sawahmu kadol. Gara-gara medit ora gelem nyebarke duit. Halo. Ingin iki yang diomongi ana sing bantah. Kabeh kiai nek ngomong ya ngono. Wis tak titeni anggere ana pengajian, omongane kiai ya wis ngono kuwi. Jare nenek sedekah iku ora tambah siti rangi rontek, malah tambah akeh. Ora mundak dadi cilik, malah mundak gede, tapi nyatane aku ndek duit 1 juta. Tak jariyake nyang masjid 300.000 ya karek 700. Ngono kok jare tambah akeh. Buktine endi? Gatekke cangkeme kiai. Malah kiai dicangkem-cangkemke. Mergo wong getasi kepinteran matematika. Padahal matematikamu karo matematikane Gusti Allah beda. Lek matematikamu 9 dikurangi 1 8. Tapi lek matematikane Gusti Allah 9 dikurangi 1 jutaan, miliaran. Dadi okeh. Ora masuk akal ngono. Lho, sampean duwe ayam babon 9, kurangi 1 sedakoke tangga. Mboten kari 8 niku wong babonmu 9 ki akhire do rabenan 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 rabenan. Terus ngendok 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 angger mangger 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 netes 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 manak manak manak. Anake ora cilik terus, kok akhire anake muda gede muda gede. Lek anake wis gede kan akhire ya do rabenan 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 ngendok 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 angger mangger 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 netes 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 manak manak manak. Lah anake kan muda gede to. Anake bareng wis gede ya rabenan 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 ngendok ngendok gendok-gendok-gendok angger mangger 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 netes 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 mana-mana-mana anake ora kok kutuk terus suwe-suwe anake saya gede lah bareng anake wis gede akhirnya ya rabenan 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 ya dadi jutaan pitikmu ya nek matematika hitunganmu 9 ditambah 1 10 tapi hitungane Gusti Allah ora ngono sampean duwe pitik 9 duwe ayam 9 ora mbok longi ora mbok sedakoke malah mbok tambah 1 rupa garangan. Entek ayammu. Ayo sing arep bantah munggah rene tak anteni. Tak jongkrokke kok. Hoi. Sik bantah meleh. Eh wong sedekah ku ya kalong. Jenenge kalong ya mundak sithik. Kok jere mundak akeh ora percaya. Jenenge dilongi ya mundak cilik kok jere mundak gedhe ora percaya. Ora percaya piye buktine wis ana kok bocah sunat kuwi.
Bocah sunat iki barange asline kan cilik to saurunge disunat. Lah disunat kuwi diketok, dilongi, mesine kan tambah cilik. Nyatane ya ora kok. Ya tambah gentelo-gentelo kok. Sendelonteng dawa gedhe ngono. Ayo nang bantah. Bocah sunat niku asline bekakase ra ya cilik to. Lah disunat kuwi diketok, dipotong, dilongi, dikurangi. Mesine kan tambah cilik. Nyatane jajal digrayangi wae bocah-bocah kuwi. Saya ora percaya wae diomongi. Lu ngaji kok ora entuk uwe sih karepmu dhewe kok. Nang wis jam 12 kok. Bantah tekane jam 11 jare. Ya urung setengah 11 sih aku wis tekan kene kok. Aku nggawa jam tangan iki kanggo apa anggitmu kok. Bantah ae. Mula iya iya pecah. Ya pesen anak-anaknya bendora katut gavatar-gavatar kaya dididik apik mulai alit agamane kudu sing kuat kados wau sing kula aturke awan mah. Mbah nanti kaya mengkaya lali desane duet ya wis bandan gavatar wis bar tak singgung sampean ra teko kaya mung salahe ketemu karo kapolsek wisan wis bar tak sampeke. Lah aku saiki pesen didik anakku ben bener bu siji hui aja dibanding-bandingke. Bu dibandingke koncone, dibandingke dulure gak pareng. Ya mbok ngajak terus ra digatekke kok. Zaman lek nuturi anak ya dituturi ngono. Nasihati ya nasihati ngono ae lho. Ora usah kadek dibanding-bandingke. Kuwi zaman gak njogo perasaane anak, gak mandi. Biasane ibu-ibu niku lho. Leh nuturi anake, lele. Kowe iki lho wis gedhe kok iso kalah karo adimu iki lho. Adimu sih cilik karo wong tuwa ya manut, ngajine ya sregep, sekolah ya pinter, ranking siji terus. Lah kowe iki sing gedhe kok nang wong tuwa ya mbantah, ngaji ya wegah, sekolah ya bodoh, rankingmu kok sejumlah murite. Notok ngisor dhewe ngene iki lho piye? Iki nek anakmu rawani mbantah mesti mewek, nangis membi ngono. Lah nek anakmu wani mbantah malah isin sampean. Lah ya Bu, nyapa ya aku karo adik kok gak podo. Padahal ya podo-podo anak sampean. Adik sekolah pinter aku bodoh. Adik ngajine sregep aku ora tau. Adik nang wong tua nurut aku ndablek. Lebian sampean gawene piye no Bu? Gak tambah loro sampean. Sopo sing seneng dibandingke sopo? Wong dibandingke iku mesti nesu. Aku mbok bandingke karo wong liya ya gak seneng. Pak lurah jenengan bandingke karo lurah desa liyane, mesti ya gak seneng. Lurah iki ra padha karo lurah desa kono, mesti nesu. Saman lho Bu, dibandingke karo dulur sampean saman ra gak seneng. Sing bandingke bojo sampean dhewe, misale bojo sampean ngomong ngene, "Dek, Dek, aku mau teko mau sepati dek petok adimu Siti lho aku diampirke sakjane aku ya mau tapi dipaksa akhirnya aku ya mampir adimu Siti iki jan wis rupane ayu aku ning kono ya dikei mangan masakan enak wis rupane ayu pinter masak gawe sayur sop ya seger nek nyambel iki peliket aku mangan ning kono ku ya enak banget. Lah sampane lho dulure lho. Aku dadi bojomu yah mono yah mene kok urung tau ngrasake masakanmu sing enak. Ini masak cemplang rupamu ra bejaji. Namun seneng mboten dikonokke ngoten. Ya ngamuk wong wedok dikonokno kok ra terus ngomong ngene. Pancene aku ya wis ngerti kok Mas, ket biyen sampean pancen seneng Siti. Ngono kok anggitmu aku ra krasa. Ya krasa. Anjane sing mbok seneng iki ya Siti. Mulane apa-apa Siti, apa-apa Siti. Nyapa sampean mulai ora mati namanya Siti kono.
Ya padha bu wong lanang sampean bandingke ya ora seneng. Misale wong wedok nang ngomong ngene, "Mas, aku tak angen-angen dadi bojo sampean ki wis takdir ya, Mas." Wis mulai gak enak pisan. Aku lek nyawang sampean karo kakake sampean iki lho kok ora padha sekabehane. Wis dhuwit ora padha sak kelir-kelire kok beda. Kakake sampean iki dhuwite akeh sugih senajan wis tuwa ya kulit-kulitane ya resik nang ketok ganteng bagus. Nang sampean iki wis ora gableg dhuwit rupane mangka. Wong lanang yang ngamuk ngomong apa? Ngomong apa? Aku sadar deh, anggitmu gak sadar. Aku sadar, lek masku bagus ya aku sadar. Ya mergo masku bagus iku mulane bojone ayu, gak kaya rupamu. Aku elek entuk bojo kowe padha eleke kok cerewet. Mulane nuturi anak kate mbok banding-bandingke, gak mandi, nganggur. Malah iku nyiksa batine anak. Dosa lho wong tuwa ngono iku. Nuturi anak ya dituturi ngono wae, ora usah dibanding-banding nggih. Nggih. Terus meleh. Sama lek nuturi anak niku kersane mandi. Aja nang ngarepe tiyang kathah, aja nang ngarepe dulure, aja nang ngarepe kanca-kancane. Sama njak mlebu kamar dilungguhke nang diomongi sing genang kolak waras. Ibu-ibu niku biasane nang ngarepe tangga-tanggane anak disuweneni. Ngene iki wong-wong ben ngerti nek anakku tak tuturi dianggep ngene iki dadi wong tuwa gak tau nuturi anak ngono apa. Anak wis tak tuturi ora karo-karuan saking anak-anak sing ndablet. Anakmu malah dadi nakale. Heh, sampeyan lek nuturi anak niku kersane ampuh, kersane mandi, tiru dokter. Dokter niku pawinter. Dapak gak pinter yo gak dadi dokter. Dokter iku lek arep nyontek uang mesti katoke diplorot. Yo katoke wong sing arep disontek ora katoke doktere dhewe. Nganggitmu katoke doktere dhewe. Ngono dokter arep nyontek uang kok katoke dhewe diplorot. Ayo wedi wonge. Dok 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 arep ngopo kok pak katoke diplorot. Ojo dok. Wedi aku dok ngono. Girap-girap wonge. Lha wong sing arep disontek kuwi mesti katoke diplorot. Mosok ana dokter nyontek wong kok wong isek celanoan. Ya mesti diplorot katoke. Tapi nek mlorot katok, ora sak dalan-dalan, ora sak nggon-nggon, ora nonjobo, ora nang ngarepe wong akeh. Wonge dilebokno kamar. Dilebokke kamar bleng terus kamare ditutup. Sing nonjobo ya ora ngerti. Terus wonge dibokno. Terus diplorot katoke baru disontek. Lah wong iki gak oleh metu nek urung katokan meneh. Sing nang jopo ya ora ngerti nek katoke mari diploroti kok. Ora ngerti yo metu wis katokan meneh. Ya nang jopo mosok ngerti nek bar diploroti katoke. Temriki wonten dokter mloroti katoke wong sak nggon-nggon. Dokter apa ngono? Dokter jiwa ya orang ngono kok. Hai hewan kok dokter hewan apa hewan katoan? Sapimu katoan ngono kok? Bantah. Nuturi anak ki yo ngono. Lah sepurane aku lek ngaji ora kokean dalil. Wis ngene iki ae pikiran nek gak tepak bantahan ngono ae. Tepak apa ora ngaji ku? Nanti ora tepak ya ora ngira laris ngajine kok. Ora perlu obral dalil oke-oke. Wong ndi to desane iki mau? Wong getas e didalili tambah ra dunung. Kadang-kadang ono to sing modele pamer dalil kole taene. Tekune sallallahu alaihi wasallam. Nyapa pamer dalil? Ambek sorban iki 250 meter. Ini ngalih kelasnya ini aku yang kiai temen ini aku kan orang kiai aku mek manut kiai jadi aku nek ceramah dan buti-bunti ini aku yang ngajak dulur-dulur aku tak ajak manut kiai ben lek memahami aku orang keliru mboten salah paham langkung-langkung dadi paham sing salah ya ngono mulane aku ya wis ngene iki modele ngaji nang luar negeri ya wis ngene iki pancen ora kiai modele ya wis ngene iki mbok nyang Korea nyang Taiwan nyang Hong Kong, nyang Jepang ora pamer aku
Nyatane sing diundang aku ora kowe ya lho. Modele ngaji yo ngene iki, nyapa? Wong asline ngene kok. Ya mbok nyatane wong-wong yo do seneng, ndek. Marai dipikir yo cocok. Ora cocok yo ora ngene diundang meneh kok. Halo. Ngene iki, aku yo ora patek kuat nggowo serban tempowo terus kon nggowo tasbih sing klopo direntengi wae ngene. Kaboten. Ya ya banyane wong ya sing ngene iki modele wis. Apa anane wae ya. Wis ngono mulane nek ku ngomong bareng yo bras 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 bras. Pangapunten menawa ana sing lara ati mergo omongan kula nggih saestu niku mergo salah ing ngrungokke. Minggat ket mau lah aman tak kongkon minggat ora minggat-minggat tok. Wis jam 12. Apa sing urung? Omahku adoh, aku mbinjing ngono Jember jadwale. Nyuwun pangapunten. Wis sak jam setengah punjul kok teras terus teras terus. Nyuwun pangapunten. Udan yo ben aku numpak mobil ra kodanan. Kaya Bon, aku mau wis rambung kembet mau ning kono lapangan. Sak mene lho mbete. Jamaahe nguadeg kabeh ning nyatane alhamdulillah nggih. Kuatah sangat jamaahe nguadeg ning lapangane sak mene lembet. Mah. Kurang yang ngundang neh kok. Mingungke. Nyun pangapunten, estu nyun pangapunten. Wonten leres sing kula aturke. Insyaallah niku hadiah Gusti Allah kangge kula panjenengan. Wonten lupute nggih, merga niku bodhone kula, keterbatasane pengetahuan kula. Saderenge kula dongani ibu-ibu menawi wonten sing badhe nyawang kula riyen monggo. Daripada nanti nyesel. Entar nyesel lho. Monggo, aku yo tak genti nyawang panjenengan. Jare wong urip ku sawang sinawang kono nyawang kene enak kene nyawang kono enak ngono ku lho mulo nyawang wong sugih-sugih rasa gumun atimu ketoke sugih ning kadang utange ya Allah oke nyawang wong melarat aja mbok ece aja mbok nyek aja mbok ino sawangane melarat ning nyatane melarat tenan kok dadi atine ayem tentrem ra duwe utang ngono lho banyak orang yang bisa beli kasur mahal tapi tidak akan ada orang yang bisa membeli nikmatnya tidur. Betul? Lek nggon turu sing jenenge kasur kuwi iso tuku akeh wong sing iso tuku tak baleni. Banyak orang yang bisa membeli tempat tidur, kasur yang mahal, tapi tidak ada yang bisa membeli nikmatnya tidur. Mbok anggap lek turune no kasur sing regane larang kae terus turune angler nikmat. Gua anggap sing turu lemean kardus wira iso nikmat salah we nah, turu anyang kasur gane larang nek karo bojone ora rukun singkur-singkuran jejek-jejekan jam setengah telu bengi iso ceblok bareng kok ambok turu nonggone lemean kardus nek karo bojone guyub rukun yo keruntelan terus kok arep bantah piye we polisi lho ora wani bantah mbantah ginyo. Wen de pistol jenengan de pistol aku yang duwe pistol gombyok. Padha duwene. Duh, ngapunten. Ya. Hoi. Wis ngono ku ilmu sawang sinawang encepno ning atimu nek Gusti Allah kuwi adil. Nggih. Penak mulo. Melarato yen atine nrimo ya cukup. Sugiyo nek atine ngrangsang ya kurang, tambah donyane tambah ngrangsange. Kula sering matur to, sugihe wong melarat iki mergo nrimo, melarate wong sugih iki mergo ngrangsang. Ana wong sawangane melarat ning atine nrimo, ya wong sugih sing sejati kuwi. Ana wong sawangane sugih ning atine ngrangsang, kuwi melarat sejatine. Kita aturke kanggo nglipur sing melarat-melarat kuwi. Mau nyatane iki ya iso guyu kok. Ya sepurane ndane guyune ngene iki ya pas wayah ngene iki tok. Sesuk wis petentengan neh mikire kok ya. Nyuwun pangapunten. Nggih, donga dinunga. Arep pisah ngene iki jane ya susah kula. Aku wis kadung padamu.
Tapi ada pertemuan pasti ada perpisahan. Kula sedinten niki ya pas magetan kabeh. Nggih, matur suwun pahormatane panitia, kanca-kanca, Pak Wisi matur suwun keamanane, penjagaane, pengawalane, penghormatane. Subhanallah, polisi magetan niku jan guyub rukun kompak. Ya ora mek dangdutan tok sing dikawal. Pengajian ya dikawal. Ngono. Ya dijretke ya dilem ngono kowe iki meneng ae kowe iki kok iso. Ngoyo ngono kok dilem terus engko ya terus kebablasan. Dilokke terus ora gelem nyambut gawe kaya maling-maling ora kecekel engko kok. Tapi aman kondan malinge do teko kok iki. Aman wis ndan. Nyun pangapunten. Muga-muga ngaji dalu niki disarengi hidayahe Gusti Allah. Amin. Kula njenengan saged nampi syafaate Rasulullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وصلتنا صلة مباركة وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام بلغ روح سيدنا محمد منا التحية والسلام وأدخلنا الجنة برحمتك دارك دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والجمال والكمال والإكرام اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فقضيها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وإليك التكلان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى والسلام عليكم ورحمة الله.